面上来的。Pusaka kamu ini. Iya.
meniko pusaka ingkang ampuh sinuwun. Lan kula badhe damel karti sampeko. Saking pusaka meniko Paduka Merjaya Prabu Purwati. Ateges Paduka saged sesandingan kalawan Dewi Banowati. Lan malih, Paduka mboten kadhak wa menawi to ingkang Merjaya menika Paduka. Nanging Prabu Baladewa mekaten kok Prabu. Tapi anggonmu nyolong kuwi mau kadenangan apa? Wonten margi kula kadenangan Prabu Baladewa nanging kula saged ngoncati kok Prabu. Alah-alah keriwitan dadi godhog barang. Jeneng sira nungkol akuku apa ya condong kalawan atiku yai ya wasa mestine ampunku tumeka tekan kene lak yo aku iki mung kepengin sesandingan kalawan jeneng sira Tingkit dong
Yeah.